Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten laladan puniki mawon. Pepanggihan malih dening kula Hadi Pamungkas ing cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pambuka kula mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti Kang Murbeng dumadi. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken cariyos cekak seratanipun Erdi Priharsono kanthi ira-iraan Kembang Semboja Kuning. Mugi kemawon cariyos ingkang badhe kula waos menika saged dados panglipur manah panjenengan sami lan saged dipun tampi kanthi renaning penggalih. Sumangga dipun pidhangetaken. Ines mung bisa ndingkluk tanpa kumecap, tangise sangsaya seru. "Nes, sawangan aku." Kandhane Marsono sinambi nyekel pipine Ines sing isih dleweran luh anget. "Aku tresno kowe, Nes. Rampung kuliah, kowe enggal dak lamar." Ines tumenga nyawang Marsono. "Aku uga tresna kowe, Mas. Tresnaku mung kanggo kowe. Nanging Ines ora bisa mbacutake ukarane. "Nanging geni yo, Nes," pandheske Marsono. "Nanging talining asmara sing karonte iki kudu dipedhot tekan semene, Mas," ujare Ines sesenggukan. "Kowe kudu ngerti sing sabenere aku, Mas. Aku sejatine." Ines ora mbacutake tembunge nuli ngruket Marsono. Lelorone ora kemucap, swasana tintrim sing keprungu mung swara tangise Ines sing sangsaya alon. "Mas, aku kudu bali. Sesuk bengi aku mrene maneh. Aku tansah kangen kowe, Mas," ujare Ines. Marsono mantuk tanpa greget. Praupane Ines disawang kanthi sih katresnan. Praupan kuwi katon tambah ayu nanging pucet kaya kapuk. Kaya wengi sadurunge Ines nuli bali numpak dokar sing embuh saka ngendi asale lan ora suwe mesti tumuli musna saka panyawang. Marsono enggal mlebu omah lan mapan turu. Dheweke ngajab bisa ngimpi langen asmara karo Ines maneh. Dina-dina candhake lumaku kaya adate. Saben bengi Ines tansah teka ing kiose Marsono. Ora ana pawongan sing aru biru sesambungane Ines karo Marsono kaya sing wis-wis. Ing sisih liya usahane Marsono tansaya ngrembaka. Nganti ing sawijining esuk Marsono diparani Pak RT panggonane dagang kembang. Miturut Pak RT, wis sawetara dina iki wong kampung padha girap-girap yen menderi mlaku liwat ngarep kiose Marsono. Ana warga sing lapor saben wengi jare ing kiosmu iki ana memedine, Mas, ujare Pak RT. "Memedine apa? Nuwun sewu nggih, Pak. Kula sing manggon teng mriki mawon mboten sumerep napa-napa. Lah yen teng mriki enten memedine, kula rak nggih pun keplajeng wingi-wingi to, Pak." "Lah aku dadi bingung saiki. Warga kene crita ana memedi, nanging kowe crita ora ana apa-apa," ujare Pak RT. "Kula sujana mbok menawi niki pokal gawene saingan bisnis kula, Pak. Mboten remen yen bisnis kula ngrembaka lajeng damel isu mboten genah amrih pelanggan mboten tumbas dagangan kula." Ya, bisa uga mangkono. Donyane bisnis kuwi kala mangsa pancen nganggo main sikat, main embat lan main kayu kok. Ya wis nek ngono, mengko yen ketemu warga dak omongake apa anane amprih ora salah paham. Kandhane Pak RT karo pamitan.
Dina-dina candake Ines sregep dolan menyang kiose Marsono, malah ora wiga-wigi dheweke ngrewangi Marsono ngrumat tanduran. Kala mangsa melu nyirami lan ndederwine, nanging aloking akeh tambah santer yen kiose Marsono ditunggoni badan alus. Wong kasunyatane ora ana apa-apa. Wirak mung suarane wong sing meri lan ora duwe prestasi. Batine Marsono grundelan. Satemene atine cilike Marsono wiwit goreh sumelang warta sing sumebar kuwi bakal njalari bisnise surut. Wedi yen kembang lan tanduran dagangane ora payu. Wis, apa wae kudu tak adepi. Jiwa pengusaha kuwi kudu ulet lan tahan banting. Batine Marsono. Sawijining dina Marsono kaget nyumurupi kembang semboja kuninge ilang. Ya mung kembang siji kuwi tok sing ora karuan. Embo sapa sing colong jupuk, Marsono ora ngerti. Ana sing kandha kembang kuwi dijupuk wong kampung nuli dibuang menyang kali. Marsono ikhlas, dheweke emoh nerka malinge. Ya wis, rugi ra apa-apa, jalaran bisnis kembang kuwi pancen ana risikone. Kejaba risiko tandurane mati, bisa uga dicolong wong. Batine. Nanging saploke semboja kuninge ilang, Ines ora nate mara menyang kiose maneh. Saben wengi Marsono lungguh delek-delek ing kios, ngantu-antu kenya pepujaning nala. Marsono ora kuat ngampet rasa kapang. Gek, sok kapan kowe tega mrene maneh, Cahayu? Panggirsahe Marsono grantes. Sejatine dheweke pengin mara menyang omahe Ines, nanging ora ngerti ana ngendi papan dununge. Wengi candake wanci turu, Marsono ngimpi ditekani Ines. Mas, sejatine sing duwe kembang semboja kuning kuwi aku. Semboja kuwi dicolong wong saka omahku, nuli didol ing kiosmu. Mula saben dina aku goleki kembang kuwi lan usanane bisa ketemu kowe lan bisa andhen tresna. Ujare Ines ana sajroning impen. Kadang dina kepungkur kembang semboja kuwi dijupuk saka kios kembangmu, nuli dibuang pawongan sing wedi nyawang aku, Mas. Mula aku njaluk tulung jupukna kembang semboja kuwi, nuli gawanen bali menyang kiosmu. Mengko kowe bisa nyawang aku maneh, Mas. Saiki kembang kuwi dibuang ing pinggir kali gedhe kana. Bacute Ines. Mak gragap Marsono tangi, mripate diucek-ucek sinambi ngeling-eling pesene Ines. Iki weling sing wigati, ujare. Esuk kuwi uga Marsono budal menyang kali goleki kembang semboja kuning kaya sing dikandhakake Ines ing sanjroning impene. Jebul temenan, ing pinggir kali kuwi ana kembang semboja kuning sing gumlethak kanthi kahanan wis rusak. Kembang kuwi enggal dipikul Marsono digawa bali menyang kiose. Bengine Ines nuwuni janjine. Dheweke teka ing kiose Marsono, lungguh ing ngisore semboja kuning. Ines katon ayu kaya sekar kedaton, nanging praupane pucet. Menyang ngendi wae kowe, Nes? Aku kangen. Marsono nyekel kenceng tangane Ines sing krasa anyep. Mas, aku ya kangen kowe. Atiku mung kanggo kowe, Mas. Nanging tekaku mrene sasuwene iki jalari kowe repot lan gawe girise wong akeh. Mula luwih becik aku lunga lan sambungan iki dipungkasi cukup sakmene wae, Mas. Ujare Ines angkluh temlawung. Ora bisa, Nes. Solabawa lan tumindakmu tansah becik, ora ana wong sing giris nyawang kowe. Apa wae kahananmu, aku bakal tetep tresnani kowe, Nes. Kandhane Marsono karo nyawang sorot mripate Ines sing andung.
abad kanggoku pepisahan karo kowe Mas. Sejatine aku pengen tresno iki bisa tumekan ning janur mlengkung, nanging awake dhewe kudu pepisahan amrih padha becike ing tembe mburi Mas. Bacute Ines karo mingsek-mingsek. Kowe durung ngerti sekabehe aku Mas. Yen ngerti sejatine aku sapa, kowe mesti bakal kipo-kipo Mas. Mula lila ana aku lunga. Ines ilang saka pandulune Marsono. Semono uga kembang semboja kuning uga ilang tanpa tilas. Kahanan dadi peteng dedet. Ines, Ines. Pambengoke Marsono. Esuke Marsono mara menyang bagian administrasi kampus saperlu goleki alamate Ines. Dibiai datane mahasiswa angkatan ngisore, nanging ora ana sing jeneng Ines Kusumawati. Mestine wonten, Mbak. Wong niku pacar kula. Kandhane Marsono bloko marang karyawan wadon. Nanging ana karyawan sepuh sing kelingan marang jeneng kuwi. Napa sing dikersakake niku Ines Kusumawati sing rupane ayu, rambute rembyak-rembyak lan mripate rada sipit. Nah, nggih niku Pak, leres niku. Panjenengan pirsa alamate? Marsono adreng. Nuwun sewu nggih Mas. Piyambake niku panti nate dados mahasiswi ning boten kopri kuliah. Lho, maksudnya pripun Pak? Karyawan sepuh kuwi nuli cerita, sawetara taun kepungkur pancen ana mahasiswi anyar aran Ines Kusumawati. Mahasiswa kuwi wis daftar ulang, wis bayar SPP, uga wis tampa jaket alma mater, mung kari melu ospek sing diwiwiti tanggal 1. Nanging wengi malam tanggal 1 Ines ditemukake kanthi kahanan tanpa nyawa ing jero kamar kose. Ing kamar kono uga ditemukake jisime wong lanang. Pranyata wong lanang kuwi ngesir Ines nanging ditampik. Mung katresnane keplok sesisih, wong lanang kuwi ngruda peksa Ines banjur dipateni. Wong lanang mau banjur lampus diri. Ines nuli dikubur, kuburane ditanduri kembang semboja kuning. Mbok menawa ing alam kono sukmane Ines nglambrang adoh golek tresna sejati, tresna sing bisa gawe sakabehe dadi endah, lan tresna kuwi kanggo Marsono. Mung Marsono sing bisa gawe atine Ines ayem tentrem.